Sandya bala Pandhawa ya gemblung mangsiring sata Kurawa aputuku ngger aputuku Puntadewa aja kaget ulun wong tuamu Bathara Darmangan Ulun Bathara Narada bapakmu Bathara Dawa sing mimba gemak ulun sing mimba alap-alap mau nggih sembah kula ya tak tampa nggih aja kadak dibela menapa kula sejatine mula mimba peksi lur iki mau ana karepe nggih menapa pikajengipun parenga kula nyuwun keterangan kok dadak mawi mimba gemak swalap-alap ulun kang mimba alap-alap Darma kang mimba panuk gemak kuwi duwe karep ulun raos sarimbit kelawan putraku Bathara Darma kang wigati mung kepengin nodi sepira kang dadi jembaring wawasan kita Puntadewa nanging bareng wis ulun jajaki jebul pikiranmu saratadah ing samubarang ibarate kadi dene samudra ingkang sembada dadi wadhahing banyu sak jagat raya gandeng jeneng kita wis sembada dadi sang pamarta parbusing dosa ingkang mengkono nggih wis pinesti lawon jeneng kita klub met patus debat Prabu Darma Kusuma ingkang werdine Nalendra ingkang tetep ing kesanggeman Puntadewa ngaturaken penunduk ulun dene kula dipun panitengenipun Darma Kusuma ingkang werdinipun Nalendra ingkang tetep ing sesanggeman kanthi ora kajarak dina iki wis sinung negara saka Gusti Wahyune ngadal bener sinebut Wahyu Darma wis panjemaran sira kula Puntadewa Duh pukulun ngaturaken genging penuhun ingkang tanpa upami dene kula sampun pinaringan wahyu widayat jati sibat Wahyu Darma saking Gusti ingkang nyipta jagat lumantar sabda patukulun narada iya gandeng wis purna ing gati kewajiban ulun lan kang Rama Bathara Darma mundhut pamit kondur pakayiwangan ya nggih iya kaya wis tuntas nadi keparing Sri Puntadewa ulun pamit makayiwangan nggih. Inggih Sang Hyang Narada Ulun Bathara Darma sembah ronda jengkar paduka pukulun sarimbit. Kakangmu padha warandena becik besok amendemo baris kang prayitna Adimas Bratasena mbarep kakangku iya saka ngendi di saka kula ning Tlaga Dwita aku kangen karo mbarep kakangku sabab wis kesuwen nggonku pisah syukur bagi sewu sabab pendho wis padha nindakake jaga sinaga kadang sijelan sijine. Iya, mula aku ora nigahake bareng-bareng kakangku. Iki jlamprong ana ngendi? Iya Janaka tak tundung supaya tapa brata lawan setahun. Kudu pisah lawan pun kakang sabab dheweke nyuwun dipidana. Dheweke ngrumangsa mangsa ganggu dalem pun kakang mula wis ndak tundung siadi ndak dawuh tapa brata ngupaya marang sipat kandel
Mbarap kakangku tega karo Jlamprung. Babar pisan ngrayayi kanggo ngungkal marang kang dadi jiwane Nyai Arjuna. Lho, sapa kae? Kula ingkang sowan sinuwun. Kula Cumantaka marang Bathara Sang Prabu. Inggih kisah jengandika menika saking pundi so sinten sinabating wewangi. Sinuwun, kula menika rajaning para Gandharwa. Saking antara loka dunung kula. Sumitranipun Raden Janaka kengrai, nami kula pun Citrarata. Dene kadang kula ing nenggo barang menika naminipun pun Citrasena. Mekaten lajeng mengkuwi kados ingkang pundi dene jingandika mrepeki ing patenggan kula Kisana. Inggih sinuwun anggen kula Cemantaka sowan paduka namung badhe ngaturaken pisungsung kunjuk dhumateng paduka sinuwun. Mangke rumiyin Sang Citarata mawi dasar menapa dene jingandika kedadak lajeng badhe pari bebingah dhumateng kula. Mongko kula saenget kula Puntadewa menika dereng nate sabet wacana kaliyan Sang Bathara Citarata. Sinuwun kula kekalih menika sampun nate keputangan budi kaliyan Raden Janaka. Inggih menika nalika semanten nedhengipun kula leledang ing wanci Sandyakala kedadak wonten latu manglat-latan posangkan besmi dhumateng kula kekalih. Dumadakan ing cangket niku Sang Janaka nedheng lelana Brata. Kang ditrengginas Raden Janaka tumuli paring pitulungan latu dipun sirep kanthi mantram sakti. Saksirnaning matu kala wau jebul menika kumaranipun Gandharwanggara Parna ingkang ngupati dhateng kasampurnaning pejah. Wiwit lelampahan menika sinuwun kula Yayi Citrasena lajeng dados sumitranipun Raden Janaka. Mila sinuwun dinten menika ing pangangkah kula badhe gentos atur bengah dhumateng ingkang rayi. Nanging gandeng wekdal menika Raden Janaka nembe nglampahi tapa brata. Mila kados mboten klintu menawi sungsung kala wau kunjuk Sang Puntadewa. Mekaten inggih. Meningaten dasaripun kula namung sadremi tados susulipun adi kula Janaka. Benjing bilih Janaka sampun wangsul pisungsung wau badhe kula pasrahaken dhumateng kawugan Sang Prabu. Inggih mangsa borong pisungsung kula menika kedah binuka sakmangke. Inggih paring maringake Yayi Citrasena gorene Yayi. Kadyat dari sang kapireng prinangkul pinempit-kempit pisusung kula menika wujudipun sinuwun Werkudara mbarep kakanggo apa pisungsunge jebul bebandane Kakang Duryudana Paman Sengguni ibriyedi wah mangsa bodho mbarep kakanggo adoh manut Paman Sengguni lawan dawuh iki piye paman awake digawe pengewan-ewan malah dipasahi marang Pandhawa piye iki paman nyuwun duka sinuwun kula inggih judheg mrika nggih
Ah, sing dienggo bongkok sikilku karo tanganku apa rek gatel ya ora jamak. Anu kemawon. Anu piye? Guguban negari ngamarta dipun wangsulaken dhateng Pandhawa kemawon. Nanging kula aturi nyuwun gesang inggih. Obrangi sini-sini. Wong dek semono nggonku mirang-mirangake Pandhawa ya kaya ngono. Lah iya kuwi ngerti dhewe kok tak jaluk pangapura. Dados pundi melih. Mboten perlu menggalih kepeset lainnya sing penting selamat nggih. Kali sampe katampi kula nyuwun pamit sinuwun. Langlenging driya mangun kung kanduhan rimang Dimas Werkudara mbarep Kakang Gopo selama saake Kakang Duryudana lan Paman Suni ndal diluwarin bandane Kyai Adangmu padha waranten becik besok amendemo baris ing Kakang Prabu Duryudana bekti kula katur Kakang Prabu nggih sampun kula tampi Yai Paman Sengguni sungkem kula nggih kula tampi nggih Kakang Prabu langkung rumiyin kula nyuwunaken pangapunten dhumateng lekasipun smitra kula kala wau ingkang sami cemantaka misakit dhumateng Ka Prabu dalah Paman Sengguni. Saha kang rayuwun pangapunten. Dene mboten wonten tengah ing wana mangkat menika kula mboten saged ngaturaken pasugatan dhareng tuwin unjukan ingkang miraos kados dene wonten ing praja. Ing mriki wontenipun namung toya telaga dalah waing kemelaka kagem jampi salit Ka Prabu. Nggih. Atur nuwun di anu kula boten ngelak kok Yai Paman Sengguni aja dadi atimu aku ora iso nyugata pangan lan omben sing mirasa kene anake mung idu karo jotos wis kenane wong igit-igit adune sing arep males ing nimpeke karo Kakang nih apene wong tombo ngelak kok didoni karo dijotos raine. Kyai Puntadewa nuwun kula ngramaosi bilih sor Prabowo kalian Paduka. Buktinipun dinten menika pancenipun kula niat badhe ngingis-engis dhateng para Pandhawa nanging jebul malah dawah kosok wangkul. Kula ingkang katrikum lajeng katur Kyai Prabu Puntadewa. Monggo karo kula dipun pejayawon Kyai Prabu. Kakang Prabu Duryudana sak glugut pinara sastra kula boten gadah ras badhe midhana Kakang Prabu kepara kula ingkang ndongaaken mugi Ka Prabu pinaringan raharja ing sami kala sedaya klepatan sampun kula apunten sedaya dosa sampun kula lebur inggih menika Kakang Prabu kula nyuwun pangestu patos sakadang mugi-mugi saged tutup kali welas taun nggih kula wana menika Ka Prabu aduh piye Sinuwun Puntadewa Kakang Semarapa tuhu paduka titah petingan saking Gusti nyipta jagat tuhu paduka titah ingkang sampun kapitados lan pangeran
supados maradenaken dhateng jiwa ingkang sae, jiwa ingkang luhur, lampah ingkang utami. Paduka linambaran sabar darana, nadyan to dipun ngis-ngis nanging boten sakit ing penggalih kepara. Paduka paring pangapunten dhumateng Karkadayudana menika pratandha paduka dados petinganing titah Marcapada. Sampun trep namipun Darma Kusuma, ratu kang pingres kewajiban. Sampun trep wahyu Darma manunggal dhateng Sang Puntadewa sabab paduka sampun saged nglampahi darmaning agesang. Tuwun Darma kangge minjang sampun seda sinuwun Kakang Semar Hiyu. Kula ndherek ndedonga mugi-mugi paduka saged tutup anggenipun nglampahi penandang. Ngluraken dhateng jiwanipun ugi nyembah asmanipun Sudarma saha biyungipun. Kakang Semar ngaturake panuwun. Sampun titi purnegati wahyu Darma manjing dhateng Sang Nerpati Puntadewa. Menika kenging kangge piwutat paraping Barayagung ing Nuswantara. Wonten ing alam kados ngaten kedah ngagengaken kawaspadan tuwin kesabaran. Mboten kenging lajeng ngedalaken nafsu ingkang kirang prayogi mangke mindak kelintu merginipun Kakang Semar Hiyu. Ing menika monggo unjuk suwing ngersane Gusti nyipta jagat. Teteken tekun nyatane tekan. Kakang Semar Hiyu. Dene kula ingkang ngayek kewajiban sak kanca rumaos kathah lepat dosanipun. Kiranganipun mawantu-wantu kula sak kanyun gunging samudra pangaksami dhateng para pamirsa tuwin para miyarsa. Sabibaring ngringgitan ing tlatah mriki tansah manggih hayu-hayu rahayu niskala. Inggih mangku damel teguh timbul nir ing sayuk kasang saya kasembadan ingkang ginayuh. Minangka tutuping atur sami sesanti. Sepisan merdika tetep merdika salaminya akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka bungah-bungahku bakal joget tondo syukur marang Pangeran Kakang Semar. Monggo, Ndoro.